Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Semoga harimu selalu menyenangkan. Jangan pegang kampak. Mancing sambil melamun itu asik. Hari ini kita targetkan mancing ikan wader ya, bro. Ini sisa-sisa angin kencang kemarin, bro. Tongkrongane ajur. Ngeri sekali, bro. Atapnya do kabur, bro. Kemarin kan badai toh, bro. Anginnya gede banget. Untung hari ini sudah reda nih. Aman hari ini mancing, bro. Tapi nggak tahu kalau sore hari ya, bro. Banyune jane api iki, bro. Josi ning mbonggo mangan ora. Semoga makan. Banyune resik. Iki bengoke sing wingi kabur saka angin, bro. Don mrene kabeh. Kita coba di sini dulu ya, bro. Pakai umpane pelet karo cacing ya, bro. Iki pelete dikai banyu men ngempel terus di kepel-kepel ngene bala men pulen. Ready. Terus karo nggo cacing ya, bala. Langsung saja kita lemparkan umpannya ya, bro. Angin banter, bro. Ngeri. Nek nguncalke umpan angel iki, bro. Nek wis ngene iki, bro. Oke. Banter angine, bro. Kudu pindah posisi iki, bro. Entes ana sapu-sapu, bro. Sapu-sapu entes meletik kae. Ngeri sekali, bro. Sapu-sapu wis bahaya tok. Wis pindah sih. Men desel tak ning sisih kono, bro. Sale tabrakan karo angin nek nguncalke umpane angel, bro. Lampunge kabur terus. Tak jajal sing madhep rene, bro. Penasaran karo sing kene iki ya, bro. Jeru tenan ora ya? Iki joran 450 wi nyandak ora iki? TG 450. Ra nyandak iki, bro. Kok tak madhep mburi wae ya. Sik jajal. Tak madhep mburine neh wae. Ra nyandak. Nah, kene wae, bro. Wis kayak mau bengok wis kabur kae. Nah, saka kene aman, untung mau wis pindah rene, bro kan jajal ning kono kae nguncalke maju rono wis ora iso, bro. Wis saka kene isih rada iso iki, bro. Nek titike padha sing mau. Semoga makan sempurna ya, bro. Waderi di sini ya, bro. Ono pergerakan, bro. Oke. Siji strike mantap. Kena, bro. Wader tenan, bro. Lumayan iki ukurane wader. Wader apa iki ya jenengane, bro? Putihan apa iki mbah iki. Mantap, sing penting kena wader. Jojis.
langsung umpan maneh, lempar ke jos dasar ya bola iki anggone cacing karo pelet 2 mata kail ya bola kambangane nganggo kambangan jarum ya bola respon bola 1 2 3 wis strike kena mantap opo iki bola waduh opo kae ireng-ireng ya bola untung senari iki bakoh bola kena patoke keangkat nyantol ning pring ning mau dipangan bola kambangane wis nyilem barang disikat kena pring kok ngene iki bola redikan lagi bola umpane kelete langsung tak bulir-bulir ngene iki wis teko gede-gede ngene iki aku nek masang pelet bola kali nomor 3 tapi pelete teko tak bundir-bundir gede ngene iki bola iki malah udan barang iki bola lempar lagi bola semoga hujan gini ikan makan bola sing penting aja angin meneh bola ini ana angin nih langsung respon bola strike mantap kena lagi maderi bola iki cilik bola sepiro ukurane semene tok bola ukurane semene tok bola ning rapopo dosis langsung pasang umpane mana ya bola pelete langsung dibulir-bulir niki cacing iki wis terpasang tinggal lemparkan ke dasar ya bola yo makan ikan udan ngene iki dan tipis-tipis ngene iki nek anggar ora angin iki jan sahdu bola ngene wong yo iyup ora kudanan sahdu tenan iki karo ngalamun iki sayange poso iki kan ora ngopi ngene iki strike bola kena ora kena bola yang wis direspon bola berarti ikan sudah ada di titik ya bola kita langsung tembak umpan lagi bola pakai pelet cacing semua dimakan dengan sempurna lempar lagi bola biasanya nek sing mangan pelet iki wae gede bola pada sing mangan cacing bola soalnya iki pelet iki ya gurih amis urang ayo kayak langsung respon nih bola siji strike kena mantap wader lumayan iki ukurane wader iki jos mantap poin lagi waderi bola sesuai target emang wader ki nek ning gone kene iki cen akeh bola ning rawa kene iki bola iso berkembang pesat iki bola wader ki redikan lagi bola umpane lemparkan lagi ke dasar ya bola siji loro telu plung jos kita tunggu lagi bola sedelo paling langsung respon iki bola wis ngene iki wis cepet bola sekali mangan terus oke langsung wis ubah bola angkat strike ora kena tapi wis respon tapi gatel serare diangkat aja bola ning urung jane yen kudu niki pancen men ngilang dhisik kambangane iki ning ora sabar serare pengen tak angkat
pasangke meneh umpane bolo. Ngene iki bolo aku nek masang cacing ora tau tak gedhi bolo. Sak kaile lah. Men langsung dilek maksudku. Nah, pelete nek aku tak gedhi bolo. Men awet ning dasarke bolo. Kan diditili ngono ki men utuh. Dadi engko tekak ban pas posisi kail langsung diplok pelete bolo. Tapi saiki sak pele angin iki sing mancing sepi bolo. Rawa peninge tongkrongan ki sepi. Jemene nek wong mrau ya bolo sedo ora wani strek bolo. Strek. Tapi dapusi bolo. Ra kena meneh. Refleks iki lho bolo pas laret diangkat. Jane ya dinengke dhisik, mbarke sik kok. Wis ora apa-apa lemparke maneh bolo umpane. Langsung ready iki langsung tak lemparke jos. Semoga makan. Respon. Siji loro. Setrek. Mantap. Mantap bolo, mantap. Duh, iwak apa ora iki? Iwak apa udu iki? Kok anteng iki? Nyendal iki bolo. Wih, nyeneng iki. Iwak apa iki? Mantap. Respon. Alah, iwak apa ke? Nah, ketok bolo. Ngerti dhewe bolo. Sapu. Parah. Wis ucul ngono. Los. Jane nek keangkat iso di gua ning pinggir bolo men ra mangan umpan meneh. Oke ya bolo. Mungkin mancingnya ya wis cukup semene, lanjut video lagi ya bolo. Semoga besok-besok tidak ada angin yang mengakibatkan kehancuran. Semoga di tempat mancing aman, tidak ada badai. Sampai jumpa di lain hari ya bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.